Nata kutha. Iya. Sakarepmu sakarepmu. Ngono ya, Pak. Ampun tindak, Pak. Ora. Kula niku nek bapak tindak kula niku ternyo. Iya, Duh. Apa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kula sayangane bapak. Kula niku nek dina ora diparingi bapak niku rasane teng awak greges-greges. Sabar, sabar. Sabar. Iki nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal ganteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro. Iki arep nang ngendi? Perang mungsuh banteng kok. Mlayu. Aja. Kono kawan ki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok ling gendong kok diliwatke jeglongan-jeglongan. Nganti Yayi Prabu Darma Kusuma ling ngendika kaya wong wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi ratu ya, Pak. Nggih. Kula niku nek bapak tindak kula niku ternyo. Iya, Duh. Apa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak. Sabar, sabar. Sabar. Petruk wong edan ratu kok mlayune bantere ora jamak. Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andhakadewa. Andhakadewa. Iya. Wigatine Ngilingake marang para Pandhawa, gandeng Pandhawa konsatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. ora usah ado-ado Pandhawa gering upaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan blaka wae yen to wis jeleh momong para Pandhawa, Puntadewa uga ora bakal urip ning alam padhang Kakang Nayantaka. Reng, Bapak Reng. Wah! Gemes. Reng, Bapak Reng. Wah! Gemes. Ayo. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba Bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora? wah, kiaiane. Petruk aku arep lungone wae, Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Kundang kancing langit kelap-kelapaton lirikin sanging risang mawe gandrung Dara kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan kono kawan garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa eneng apa garing sakawit kula kecalan bapak. Kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petro goleki kalih Bagong ketemu ten lengkahing Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha, angka loro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan. Sang Hyang Pikulun Narada, Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kewangun ing Mahameru. Bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kalih para dewa.
Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan. Bareng ngoten sing maju Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Nggih. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngeyel. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumanggaken. Jagat masane ngubut ora wayak tur jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan merga lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, gareng. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki ora nututi. Adoh banget kontale. Tenan pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkayombo ora nuruti karo adimu. Ora entuk karo gareng. Cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalahke wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun ketakon ketiwasan. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lirikin saking risang mawe gandrung pati Andakawana suwan tanpa tinimbalan ngaturaken ketiwasan eneng apa pati Andakawana mugi andadosna ing kawinangan mboten kanthi kanyana-nyana wontenipun Andaka wujuding banteng ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa weladala Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik Yayi. Jayamrata. Iki kadange Andaka Dewa, aku Andaka Murti. Pandhawa ndi Pandhawa? Cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya. Pandhawa ora ngerti karo kabecikaning Semar Badranaya. Ora goleki malah padha suka-suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sakepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar, Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtaha Surawiyaga. Mati dereng aku legane. Latmana Sang Arjuna Ismanya kang kamanungsen kasrepan tingkahing mungsuh
Iki sapa? Takon karo aku. Satriya Kleang kabur kanginan. Mendung ke baratan kembali ke timur. Ing endi tibaning kono papan dunungku? Raden Andaka Murti. Kowe sapa? Jenengmu Janaka ngaku. Ngerti karo aku. Ora aneh. Sapa-sapa ngerti karo kowe. Mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar. Apa ya? Kowe wong sing kondang kamenang-menang. Sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta? Janaka, onong paran. Kabar sing tak tampa Semar lunga. Padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa. Aku dadi Pandhawa ora padha goleki Semar. Mangku asta. Wisuh ning wastafel. Lumoh ngentasi perkara. Ora ndara goleki Semar aku ngamuk ning negara Ngamarta. Langkauna bathange Janaka. Piye? Langkauna bathange Janaka. Kelakon penjang kamu seda dina iki kowe Janaka. Waduh. Kapusan kowe. Ocer. Oi. Wah. Sing ngendang ora iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Tabrakan ning dhuwur. Ayo padhake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur Werkudara. Raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur ya, men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Lah aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andaka Murti. Andaka Murti ya. Saka endi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan.
Pandhawa goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Wah, deplok dasmu. Ayo. Wah! Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke raspiro wae kekuatane ngedapi-dapi. Tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok mboten apa. Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Rene kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenono kowe. Ngapa kowe plirak-plirik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi no Gareng? Kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Mlipir. Diani Drei. Anggerene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delikke kene. Kuwi cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Ya ngapunten, ngapa truk kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bangane ra ono sasaran. Ora ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu ku. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wong edan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Iya, pancen banget. Ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanamtu. Caidan.
Ora edan. Jenengmu sapa? Andaka Murti. Waduh, Andaka Murti jeneng anyar. Anyar ya men bar tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani, Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati. Mati lho apa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Rama tibano. Aku mati, kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa. Saiki nendi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kowean bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku pangkat. Oh, titenono. Ratu Jireh ya ngono kae. Meng wani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah personalenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa, Kresna. Petro, non. Kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Ha butuh tenan. Nggih. Nyo tampan ana. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Ndara-ndara liyane iki nek kai 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendara liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondome cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andaka Murti kae patenana. Keraman kae patenana. Ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, mangsa burung. Ratu ireng, cethil, reng, kowe butuh Detra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kae 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andaka Murti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya, maju bareng. Bethuke. Ya. Sapa iki? Andaka Murti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandeg sik. Ora iso, ora level, ora. Aku ra mungsu kere-kere, tanganku kotor mungsu kere. Sik to. Oh. Walah, cah. Oh ya iso ning lakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak wong sugih. Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik kok raine ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus. Begadang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae? Petruk. Sing mburi? Oh kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala gareng.
Pandhawa ndi? Kon nungkul ning arep aku, ora nungkul sirna merga lae. Ngerti ora itu? Kok kaya Bagong. Kita ya. Ngadrek. Ketorone sarunge mampu pertamak. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae. Terus reng, terus reng. Den gulung dening Kelurahan Petruk saha Kelurahan Garing. Ical wujuding Andaka Murti. Nenggih Kelurahan Bagong kagiat kadurkasan para kawan kekalih. Ngapa Gong dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning Ampul tenan. Nek ngerti aku Badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalangi. Oh, arep golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Endi ya lali aku. Aku ora ngerti sejarahe gobloke. Wong sing nyekeli kae dudu Joko Tingkir. Sapa kae? Kae Ki Ageng Pemalangan. Ndasmu. Pemalangan ndas-ndaske kowe iki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli bane ke Baron Sekeber. Baron Sekeber ki sopirku kok ngulu megap-megap lho. Anggere turu kok karo sound system banter ling ngorok. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mungsuhe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kondene. Sinuwun Kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki yo ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone Kaca Paesan Petruk. Wah, nggih ditonton Kaca Paesan, nggih. Sik. Tak deloke sik. Aku lho ya pengen delok kok ya. Wela dalah. Wo, lah kok iso dadi kaya ngono. Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Edian tenan. Waduh. Kowe iki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Niki nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal ngecoke banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro iki arep nang endi perang mungsuh banteng kok ngayu aja kono kawan iki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok ning gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan
nganti Yayi Prabu Darma Kusuma ngendika kaya wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi aku ya padake. Sabar. Petro wong edan ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petro? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andakadewa. Andakadewa. Iya. Wigatine Ngilingake marang para Pandhawa. Gandeng Pandhawa koncatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. ora usah ado-ado Pandhawa nggone upaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan blaka wayen to wis jeleh momong para Pandhawa. Puntadewa Urga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayantaka. Reng, Bapak Reng. Wah! Gemes. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba Bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora? wah kiaiane. Petro aku arep lungone wae Petro. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya. Hei. Klar. Wong edan Bagong. Bapak, Hmm. ampun tidak mulai Pak. Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sapa arti saya? Ampun tidak ya Pak. Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha Pak. Iya wis sakarepmu. Nata kutha. Iya. Sakarepmu. Ngono ya Pak. Ampun tidak Pak. Ora. Nggih Pak nggih. Kula niku Bapak tidak kula niku ternyo. Iya duh. Apa Reng? Ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kula sayangane Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya neng sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo baju nganggo sarung ora kelambenan Pak. Bocah pintere raja macam. Kaise ana bathik. Sesuk peken Nganggo bathik nganggo topi nganggo sarung ora mangan ngelih Pak. Sesuk tak paringi Panganan nek kesule ngekek mambu Pak. ya sesuk jajan. Jajan nek ora nggo dhuwit ora iso jajan Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknike dhewe-dhewe kok do. Mbaya men kae ya Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong gone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Wis kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel Ndara.